Wis sisa-sisa ping piro guys kowe guys? Aku lho guys, iki sisa wis ping piro wis ra tak itung. Kandhane aku iki bola-bali sisa bola-bali sisa ngono. Nek takon misalnya, "Lah apa ora do sisa Mbak?" Ngono. Jane ya do sisa sing dipangan dhewe, sing nggo mangan dhewe disai. Tapi kadang ya ora, karena mangan kan ping piro guys? Mangan kuwi kan ping 3, esuk sarapan, lalu siang bar mulai sekolah ngono kuwi mangan, sore apa bengi tetep mangan. Coba kalikan berapa anak, berapa kali. Nek papat ping 3 wis 12 piring, Guys. Lah mbokne? Berarti 15 piring. Kuwi nek esuk tekan bengi ora isa-isae semono kuwi akeh. Makane urung enek apane meneh, urung nganggo mangkoke, urung wajane, urung sendoke, urung garpune, urung botol-botol susune anakku sing cilik kuwi, urung kok nek njiko apa terus diwadah, terus disuntak, ganti meneh ngono kuwi, Guys, rumangsamu. Makane nek aku mbok lokke isa-isa kok bola-bali ya karena kuwi mau, penghunine akeh, barange sing ditokke ya luwih akeh. Aku ra iso guys isa-isa kon sedina ping pisan, tidak bisa, aku ra iso nek kon isa-isa sedina ping pisan. Ya guys ya, dadi wong ki duwe prinsip dhewe-dhewe ngono lho guys ya. Lha iki aku wis rampung isa-isa moro-moro arep ngresiki nggon kene iki nggon anu, apa jumblengane ngene iki lho guys. Apa jenenge ngene iki, wastafelku iki mbiyen ki gara-gara tak croti pembersih kerak ngono kae lho guys, tak croti pembersih kerak malah dadine ngono kuwi. Dadi aja do pisan-pisan ngresiki wastafel ngene iki nganggo pembersih kerak sing mereke apa kae ngono, akhire engko dadine ngeflek ngono lho guys. Dadi ora wong wedok tok sing ngeflek, iki yo nggon wastafel ngene iki yo ngeflek ngene iki dan tidak bisa dibersihkan dengan sempurna. Nah lanjut iki aku arek anu guys, lanjut arek nyapu resik-resik pawon. Nah, kowe ngerti pawon iki apa? Dapur ngono lho, guys, ngono. Dadi bar isa-isa terus tak resik-resiki ngono kuwi, ben bali resik meneh kaya sadurunge, apa mau digunakan ngono. Lah iki sampah-sampah ya kudu dikuak. Dadi bengi iki anu, guys, apapun harus bersih, termasuk sampah ki aku setiap hari harus buang sampah sebelum tidur. Setelah buang sampah baru resik-resik jogan. Kowe ngerti jogan ki apa? Lantai ki lho. Lantai ku ya kudu diresiki. Nek perlu ngene iki aku kadang bablas ngepel, guys, kadang. Tapi wis wengi ya ora usah ngono lho. Wong jek enek pekerjaan yang perlu dilanjutkan yaitu apa? Umbah-umbah. Meskipun sing muter ki mesin cuci, tapi apa iso cementel dhewe ngono kuwi ya ora iso, ya kudu tangan ngene iki to sing kudu cementel, kan. Nah iki jek berantakan kaya ngene iki arep tak resiki, guys. Iki apa sih jane bok-bokan ngene iki? Iki mau ceritane aku ngresiki bok, iki arep tak nggo wadah nganu, guys. Tak nggo wadah apa ya, abrakanku sing gaene tak nggo apa jenenge, tak nggo alah tak dol-dol ngono lho, guys. Sisa-sisa, ya sisa-sisa, yo ngene iki nanti suatu saat yo berguna. Jadi tidak berguna saat ini, ya suatu saat pasti yo berguna ngono lho guys yo. Dadi aku mau mulai merapikan abrakan-abrakan ini tak kumpulke ngono lho guys yo, tak klasifikasi dhewe-dhewe ngono. Dadine ben rapi, yo ditutup terus nanti disimpen di tempat yang gampang nanti untuk digunakan ngono lho guys yo. Lah iki enek iki piye botol kok ya malah tak dokok kono, bar ngono terus aku tak mateni lampu sik, TV dipateni, bar kuwi ngresik-ngresiki njaba ngene iki, ditata-tata sandale ben resik, bar kuwi aku mlebu omah, waktunya untuk tidur. Tak buka lawang sik, tak nutup lawang, kok buka lawang piye sih? Lah iki buka lawang